ngudi katentremane paguyuban. Panglimbang 5 menit kapethik saka Injil Matius bab 18 ayat 21 tekan ayat 35. Para sutresna PLM Kinasih, sawetara wektu kepungkur ing kantorku dumadi padudon udreg-udregan rame antara Mbak Kiki karo Mbak Keki. Saking dedreke udreg-udregan mau nganti nimbulake kawigatene wong sak kantor. Nadian kanca-kanca wis kupiyo ngerih-rih, nyapih, ngrerepih kanepsane wong loro mau meksa ora ndang mendo. Mbak, apa ora prayoga jenengan nyopo Mbak Keki? Ora elok lho, wong sak kantor kok neng-nengan. Kandhaku karo njawil Mbak Kiki sing sajak nggedhu njlimeti sawetara dokumen esuk iku. Apa? Sopo aruh? Rasudi. Wis bola-bali si Keki jarak. Disabari ra ngerti disabari, dislondhoi ra ngerti dislondhoi. Wangsulane Mbak Kiki karo Njegadul. Pengalaman ing cecolo sajak lumrah dumadi jroning sesrawungan lan paguyuban. Pancen ora gampang sesrawungan lan patembayatan karo maneka warna wong kang beda ing kapribaden, karep, kahanan berayat lan sapituruti. Butuh usus kang dawa, butuh ati kang bawira, butuh wektu lan pangorbanan. Nanging, ing waosan dina iki Gusti Yesus mulangake lan dawuh marang para pendhereki mbangun paguyuban, pakumpulan lan saempere linambaran katresnan dalem Gusti Allah yang Rama piyambak. Welas asih Allah yang Rama mono tanpa wates. Mula para murid kudu ngudi katentremane paguyuban kanthi nengenake paseduluran selaras kersane yang Rama. Nadian ora gampang kudu tetep dikupiyo, nadian angel kudu tetep dipepetri. Ana klera-kleru dirembuk, ana luput dirampungake kanthi becik-becik. Sakliyane kuwi kapasrahake marang yang Rama. Ing wekasaning jaman tembi, panjenengane kang bakal nyalirani piyambak tumindak marang wong-wong kang ora nuhoni pakon dalem. Para sutresna PLM Kinasih, monggo sami kapirengaken parian menika. Manuk dandang bernyamber padang kecantol bola brodol wulune. Ora gampang bangun paguyuban nek mung ngendelake manungsane dhewe. Tuku manci neng pasar legi yo among Gusti kang mitulungi. Tutan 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 tan tutan tutan tutan. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung ngasmo dalam yang Rama soyang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamo mirah ing ngarsa paduka kawula rumaos sekeng tanpa daya menawa malih kedah ngampah sakiting manah kangge ngapunten sesami. Amung paduka piandel kawula duh Gusti. Mugi karsa mitulungi kawula amri saged ngapunten sesami kanthi tulusing ati. Mugi nurna yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci kados ing mula buka sak menika sarta ing sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama, soyang putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.